kocap kacarita ana ning bumi Ponorogo. Nalika salah sawijining budaya diklaim bareng negara liya kang aran Reog Ponorogo. Salah sawijining bukti sejarah Nuswantara. Raja Klana Sewandana ora bakal lila uga Satria Bagus Pujangganong minangka cerita kang wis isa ngalahake Raja Singobarong ing sajengking sayembara. Mongko ora bakal kena yen Reog Ponorogo dipisahno saka bumi Ponorogo. Lah dalah mangerti yen Reog Ponorogo kuwi asli budaya